Yo, iki lho kampung em. Iki kampunge pertama patok iki. Tandurane telo. Oh, kalau piye, Dik? Jelas durung ora ratane iki yo. Iki calon ratane iki. Iya ratan niku. Ya cerane bakale urung gawe ya. Iki ratan tulungan sik iki yo. Kono tanggane ana. Kuwate saya ku mau karo iki tandurane telo karo gedang. Iki wate saya kene. Berjalan-jalan. Iki magri aki iki kudune magri. Oke. Ya. Iya nek nara ratane iki ciru bakal metu balai desa ngetan. Kono iku. Ku ana gudang oli kono iku. Nameng gurung digawe ratane. Sebenarnya digawe rame. Yo, iki lho kampung em. Iki kampunge pertama patok iki. Tandurane telo. Oh, kalau piye, Dik? Jelas durung ora ratane iki yo. Iki calon ratan iki. Iya ratan niku. Ya cerane bakale urung gawe ya. Iki ratan tulungan sik iki yo. Kono tanggane ana. Kuwate saya ku mau karo iki tandurane telo karo gedang. Iki wate saya kene. Berjalan-jalan. Iki magri aki iki kudune magri. Oke. Ya. Iya nek nara ratane iki ciru bakale metu balai desa ngetan. Kono iku. Ku ana gudang oli kono iku. Nang ngurung digawe ratane. Sebenarnya digawe ya rame. Sate ngono. Ya. Sikile gudi-gudi. Nang opo mang apa? Iya. Mantep. Wandel ngene iki. Ya. Jas pokoknya Eva kewandel sampai foto masak buyo temen jumpin gue saku ada berani aja isinan kan aku tempat tidurku nek awan tak kayak TV cilik mantep gue nyetel kamar mandi ora dienekno lampune kira kangen kamar mandi pah iki lawang bripol tempat tidur wah yo nyapu mantep pah kursine meh pokoknya super pokoknya wandel pokoknya mantep. Wah, gue yaya enak ini nih, Kak. Halo, sate ngadek lo, karena kekona lo. Nggak kita sate kekona lo. Tak eksen aku. Dadah. Wala. Citelek, Pak. Citelek sengane kene lo. Di. Anakku dolanan mercon yo, weh. Banyu kembang. Wah. Tanggu grojok. Rupane yo. Telane dibedoli nek esuk. Oke, terus tak usungi mau. Kawit iki. Gedange ana sing tuwa no ditegur iki mau. Sing negur nganu ketoke, sing ngrumati wong tuwa. Sing resik-resik. Wis pirang-pirang sasi ra disiki no. Gedangnya nggak banyak tak gebyur nomu peng gitu gedangnya cilik-cilik kuru-kuru elik-elik gedangnya
Iku malah tiresen kata ya. Cilik-cilik. Aduh ini ditukoknya lemah, gunung aja cocok. Lumayan obo kok. Ape. Watese iki telo. Telo iki telone nganu kangane ri nganu. Watese iki. Watese kene. Iki watese. Boleh kau mau gedang-gedang kabeh iki mau. Sukete birang-birang urat ora dirumati cerodet buat kee dhuwe panjer ora dirumati terus eta. Telane di esok nek bedeli, oh tikete cilik-cilik. Telane cilik-cilik tergawe kok dibedeli. Telane semene cilik. Oh sukete birang-birang. Kayak alas bebet alas sih curi sidi-sidi air kembang bur ya. Bengka dan selamat rana popo Respol habis alhamdulillah rabbil alamin. Regane 110, Mbak. Loro. Patule anyar. Tak sateng, Dik. Mantep rene, Yan. Larane pirung-pirung. Kono, Han. Gedange resik. Tak bersihkan. Nake urung bar iki tinggal delok perayaan. Pile atase madu brene yo. Kok bumi nek ana guyu-guyu. Sing lara kita duduk sithik-sithik iki mau malah ramah enggak. Sesuk neh. Taresik yo gedange resik-resik. Nah, sekarang ngari ngobongi dua bati resik. Pertama iki kene karo kono siji iku urung bar iku jerusah kono gedange yang cilik-cilik. Wis sing anake sing brum-brum tak ketoki.
Iya. Iki terakhir, patok terakhir. Mate sik iki arep mate sik iki tetep bumi nek kok. Kilo pada 1, 2, 3 iki. Gedang resi-resi wis tak resi. Sing kono durung, mboten bilang saja. Sorry, man. Kena nawang kriket lah rasane ya kena nggo nyurung kriket. Ya tambak niku. Iki ana gedang ijo ning ngene tangga 6 yo iki ya mateng jane mah Pak. Sak kulon cagar yo. Karo iki. Oh tuwo, kulon cagar. Juga tahan. Saya kau nanti satu yang dulu silite sendi kata ano. Kelangkang rongon kajar kau. Kelangkang kabe, kelangkang loro. Cikale loro, mak satu semurah. Ya ape ade? Iya, ya ape ayo. Kau jalan ke sawah jalan gudi. Jeruknya matang wes. Kelengkengnya hihu mahibang lah nana gini pasar 150 sebenarnya tidak murah iki ya kelengkeng pak kelengkeng yang api kan Boleh lumayan iya pak iya 150 nana pasar 150 ya pak iki aku kok gini umahan kok gini pertanian pertanian karena rasa miring Sate kan resik kan Siapa? Lemah sing wis resik iki. Menyicil sithik-sithik. Iki sing kono urung. Iki sing wis resik. Angger sore sithik-sithik sase dek bar. Bar, bar. Kita. Ndak kan. Tak sating kan. Bu, minta satenya buah kawe, weh, meleding ini malah. Tak rumbu-rumbu, gue nadir. Ada sih. Lemahnya apa abang ini ya? Nana udan apa ya berapa? Gak. Lagi untuk separuh kapling. Biasanya aku dodo urung bar. Wes. Wah, api.
sawah itu ana spekere. Dendutan terus. Menawa ngene ben manuke ben do ilang lho piye dewe cuk. Api eh. Dure sak porepaku lar para dulu tapi ora tingkat dulu ya pak tapi api eh yang berserse api masang pagar berserse api berserse sip wih wes kuning jeruk eh. Rip nah langgange resik kabeh wis mumpung sudah bersih cekale. Pelem tak jejer-jejer pelem urip-urip iki khusus tempat sampah tak gek nang nggon dhewe kene sekotak nanti pelem ke atas tukulan nih kita iki pelem nah wis siap persik kabeh. Resik kabe wis siap. Langkange dhuwure pok. Langkang. Carane nek magri satu-satu. Ben ora kesel siji angger sore siji. Dadi magri. Wah, manis. Lagi satu jelonggar atas jalan kawet iki di pol timbu eko lumayan bersih tibang kanca-kancane iki ngarep mungkin ana omah tapi genggang satu kapling nggir kene iki omah-omah nek dalanem sing durung dadi kene iki tegungan iki dalan ora ana
kene normal ngarepem. Macem ini wis agresif tak dur. Kira tipan rayap. Sing lor. Kita tangga nemu dudur mau nih. Pakri kabeh sik pokoke. Aman. Ya macam. Angger sore siji sase biar pokokno. Mulai selangkang nah 6 200 jiro dapat monem. Dijaluk bumin loro pak, ditandur guri omah cikale bersih paling bursa semingguan biar paling bersih-bersih kiklanggeng kijeruk ke urep. Kelengkeng kisir-sidi urung bar seminggu paling bar ah lagi kelengkeng kijeruk ki watesnya kini ki pol-pol aneh watesnya arsi wes lurus. Iki kelengkeng nah. Iki urung bar iki resik-resik urung bar. Iki cekale pol lor karo pol kidul. Iki sing kidul iki mau sing lor. Sing kene urung resikan. Paling seminggu wis bar iki. Iki cek longgar iki cek. Kena nggo pelem jambu kene jelonggarna nongko rambutan wah jemberu iki yo tak rumbuk-rumbuk aja kena digun andur iki yo jambu watase cikal kok mau karo cikal iki apa obong-obong aku bong-bong
gedang itu po. Gedang rojo nggo buka wetan. Tuwa wis. Oh, siap dimakan iki. Semingguan kas tuwa iki. Nek ben tuwi sik. Kareka sita. Cili-cili iki sini. Ngebakar telo masuk. Tawon basa, bro. Urip iki langgange apik kok. Jeruke pol kidul karo pol lor sitokan. Ngapain nutuk nor sersek aku tak tinggal sik. Nek urip yo deket wagi. Nyambel buta nyambel air moro nyambel dogon ayo siram siram pak pulang kena beta padu bukan ya kena tak dana sing iku mentil. Kelengkengnya mentil. Apa? Sukele. Sukele dah paten lu sing tenang ga jek kebat kliwat to. Sukete nemu sukele ati-ati. Sukele sukele. Sedang nek di rumpu ini lembu. Tenan ah. Ku pati kok gleki wapi eh. Ngok gleki copo-popo riku. Halo, iki tak jegar sang anune. Pada pas brief, nama daerah kau itu ini. Abu. Apa itu pak? Iya bosnya nih kok. Iya, ikut Pak Griko, karaan Pak Griko. Es ini nih kok, karena dulu aku iki loh. Mengkali api ya lah. Wih. Olahraga. Kok apa tuh nih? Kocak kacek kan olahraga bang mana? Tidak bang mana nih kok? Gretelan dengan lo. Api elah. Jeruk. Andur iki lo. Jeruk sing dienggo bumbu lo godonge. Sekete mbrune. Engko tak siyane nah. Kok dodol wis. Nyamene kok ngono ya? Panas. Ya, tak pelat ya? Muga-muga ya aja ngono iki rentek.
ngapi ya. Nak serang yang ini loh nganu panas aja nganu ya gereng gereng. Dudu wis. Itu gedange lah nyame, ya sengra. Terangin. Iki jeruk nyambel iki, Fa malah wis ngene lho. Iki mentil cilik iki malah ana sing wis abal. Nah, iki sing jeruk iku sing dienggo iku lho nyak nyambel. Di ngono, Fa? Di apa lah? Di apa, Pak? Jenenge? Di resi Pak Ati sekete Pak nganu neh. Tawange macal-macal anggere kana. Terus ini iku sekete jirep neh ben di nganu resi ini. Iya ora tapi mbah durung ngerti. Awi ngano kok lagi nak dur montar, Pak, nak medun dikrek semut tau. Semute wae he. Pak Adi tekan kana lho, nggir tekan lor wis. Nggir lor. Kadir sing ngene rak ngono, ha. Sing sing asale sing duwe iku ben keton e. Cakar ayam. Dilo cakar ayam. Piran angkat. Buka jendela ini padang. Wih bumi jagung. Sateng bu. Jamen. Melayu. Dua atas iku abe kapok. Orang kucing kawin. Mati kowe. Saya putar biar melayu jembelin lah. Uji wani jatuh. Dengar pemaham ya Kiva. Duh jatuhan. Jumlang, jumlang. Melayu biar nu jembelin lah. Uji wani lah. Uji wani lah. Lho jembelek ne. Ingurul. Apa? Ingur aja. Rapi gak sampe. Sampe ini sampe rapi aku. Aga kowe nganu wae, ngombe. Ya, jah, rambut jah. Rambut jah semene lho. Heeh. Rambut foto kaget, langsung lah hari ini. Lah sampean iki dhewe sampean gampang aku. Aku kasih rejo. Eh, mati iki ku. Oh, kelangkange, wah, sip. Kita besiin nah iki sekete duo-duo tak. Wes bumi tekan kono kok lho. Iya subur. Oh sukete dewe-dewe nah tak besiki wis. Angger sore sithik-sithik. Cek. Iya, iki jambune resik nganu apa subur. Gedonge jeruk iki api, peleme ya subur, peleme subur. Katase tekulan bro. Iya. Peleme do subur. Api-api iki aja nom-nom iki ya. Godhong jeruk. Gunane prambo sirami napa? Sirami terus.
Ngece. Ini tak siram yang sore ya. Karena gue jamu, ane saya kok wah katanya gitu. Mana pendele kok gitu. Wis gede ya. Ku. Oke ya. Ki jeruke. Piye wae ajek. Jeruk yang belah. Heeh. Ki wis ngembang udah mentil meh. Ngono kene gedengene gak iki ana kembang ngene lho. Ngono gantung koyo iku. Gak. Barang tukulane kok. Kira pagerine sing kene. Dan ini lemu-lemu malah orang wah. Oh lemu-lemu udah mana anak dan ini udah anak-anak oke gedangnya tak sirami terus anggar sore mentek-mentek. Oh meh tepek ini mana tegur mana pangan mah. Iki mentek-mentek kok. Ngono iki beji-beji ya, Dik. Ndi? Urung ana sine ah. Iya. Iya, sekete dodo tak angger sore tak bebati titik-titik. Tak cicili sithik-sithik yo, kerak-kerak ada tak bebati sithik-sithik ah. Jange mateng. Jiro lupat. Patang tundun limo cili kuko kayak iya pora apa gedangnya tak tegar tua wis kok malah kaya sesajen ini piro siji loro telu papat limo kan cili. Pelem Thailand sing gedene 2 kilo iki. Loro 70. Murah meriah. Kalau Bu Min malam layu tak syuting. Agel, lu tak syuting kok. 70 udah murah. Enggak bedang wah. Sing ngene buah tino, cendi. Mental-mental. Nggih larang. Atusan. Woe perni-perni ngene apik. Iki entuk bibite Mbak Tin wis. Sekarang omah aku. Iki digethoki sekilan-sekilan iki nggo akone. Iki ngarepem. Cakar ayam kabeh. Den jageng rame. Resi terus ya bi. Ini jeru. Burung ecer. Baru dan seger ya dikete. Dikete juju. Nyanyi ngono ro. Nyanyi ngono. Entuk ae lah. Lemon agak gulu-gulu ku akeh, ira betah aku, merinding kabeh aku. Nah, dirabutan, gile.
Suketnya dewe-dewe wis. Oh. Wis dhuwur. Suketnya mbrune. Langkange. 8 0 4 0 7 8. Tak rumbuk-rumbuk. Mendung peteng. Sekete wis dewe-dewe. Palem. Jambu. Di gedangnya anu nah wes dhuwur. Gedang ijo. Peteng mendung iki. Di tempat sampah iki. Atasnya cucu. Malam. Yang jalan super wah se seru gedang warna dan hijau tak buruk buah ini beberapa lagi dan gacung gom-gom rambutan jambu lem nandur telo aku pikir-pikir tanduri telo
pirang ji 10 hiji telakne nangka kelengkeng kelengkeng dorontok dari papat bu anak sawahe do ngemping wis kono salam wetan kot galung kono kita ngem karena mam ngulon kilo gudang nganggur kidule kampung daun kelor gudang nganggur iki Pak gurine kok nggo nanem rono iki dalane bakal serune ngene karena hutan rono kalau ketok pagri ngantar kok aku ini pentang rono kalau waduh siloro telu papat nomor papat di pagri kita jalan nih karena mau karena orang gede rumah ada tingkat-tingkat tanggamu gitu lem pinggir orang gede itu tingkat-tingkat apa tangga 6 sukutnya dawa nih oh dawa-dawa tempat menimba air oh sukutnya marem mengarit pintu jeruknya merendal kelangkangnya tak resi pinongkongnya tak jeli wis gedangnya siji ini ada nganu metune ngontel loro ini ambiar loro perlu kita karena siji oke apa terlalu ini nangkannya saya sih tak tahu kayak ini gergitil kelengkeng malam ini cepat dur pelem Taiwan rambut hutan saya lemu gitu loh sih tak tak ingat gue dius saya naik pinggir-pinggir tak tanduri lagi sampah buat ini garing buat ini garing lagi aku tak sirami wes wengi bar kabeh wis ya men jeneng ngarit
jalananku iki. Asline derane iki ya ora ana ngidul. Masbar. Rangkange ji ya, Pi. Ji. Iki udang apa udang ijo no. Mbok ra mudeng. Tempat sampah. Burung kabur ngobong. Cikale api ijo. Yang siji. Lengeng nangka mencari gedang nek menawa ana montong neh yo peleme subur karo manis iki senengane bumi nih godhong jeruk biji-biji api-api. Harum manis, manis harum. Kita kalau yang siji, radik kurus lagi, yang kena mau lemu. Kata saya kembang. Nongkol sing anyar. Lengeng. Kita gedang iki ape montong neh iki ape ngendok neh nang iki. Kata ndase lemu. Lengeng. Budi undale kita embru. Nandur telo. Wah gedang. Sip. Dia nak metu nek gedange. Patang tundun iki dadine. Lumayan. Sukete tetangga berarti sempret tangga 6 ngomai siji loro terlalu papat
kaya nek alas roban. Nah, ana penampakan ketok iki. Luru penampakan. Sing kidul wis bar kabeh kari separo. Sing lor burung besian. Kalau telan ni, berarti sempreti kering-kering seperti. Kedang yang lemu-lemu, kengen dok nah. Kata saya untuk pentile, yes. Oh, masuk. Lagi dah separuh, nak besek-besek. Gudangnya lemu-lemu. Ngedok kok dua lagi, umeh mateng nah. Kata saya lemu, pentil ada ini mesti, pentil cilik kembang. Besek-besek disek. Jeruwe berentak. Besik-besik burung bar. Oh lumayan dengi anak papat bro. Kamu gedang hijau, ki gedang hijaunya. Mencari lagi nek ana sing meteng gedange sawah dan sawah di ning gir kono kok wetan kono bubura iki sing kulon-kulon terangin ngene yo bubute suket ngalar di tandur gajian ya lek singgir lor. Tapi ra di rumati ya kuru-kuru jane didegiri sik diwaliki kaya aku iki jane ya apik cepet. Langsung dicubek nono. Langkengnya sing berwoh lagi semine
Tasnya mendel. Bersih, bersih. Jeruk, jeruk. Tuh gedang. Ronde kurang. Di panggon tempat sampah soben. Wih, tanggane mbuh bubut-bubut suket. Yang hijau meh tuh ada. Jeruk kuning-kuning. Yang hijau nih. Kareka. Jadi semprati garing. Nek isar alas roban lagi. Rambutannya subur. Kibuh dine ngetrik. Sukete cepet tukul. Kewane demabur. Ki apokate nek pinggir lor. Alpukat mencari penampakan. Iki lho le, mencari penampakan. No. Iku tak ngengei kono nggo luruane kulon ke atas soben. Kulon ke atas kono katasene dibabul dak. Ngono. Seger-seger iki. Tiresen apa iku bakale? Mbon ora. Nyakit. Iki lho pelem iki cepet gedhi. Wis dhuwur iki. Akeh hijune. Iki lho.
Nanti lah. Kalau pakai ni kekayaan, itu matang ni kita. Nanti. Kalau kata mana kata tengah? Tengah aku. Iku woi aku. Saya kata woi aku mau. Kita telah deh. Gedhe. Nek gedhure ngene. Ben ora tuwa. Nek wis kelo iku gedhone. Nek wis 100 semene iku lho kuning, 100 semene. Apane? Cara warnane ngene iku lho Dik, tuwa. Gagange tuwa ngene iku 100 semene. Iku wis ya. Oh iya lho. Kelengkenge wis dhuwur ati. Iku ora jeruk iku. Jeruk iku dhewe ana ngene iku kok. Iya iya wae. Sampeyan metu kono apa? Saya tanduran nanya ya di urip itu urip api kok nganu urip saya cepet tuh kilo pelem dur-dur loro kilo cepet ini cepet nih malah kata sih kio cepet gua rana banyu kene rana banyu kene gedangnya saya pojok kene kono anak matu nih gedangnya berarti limo. Kok lagi gak ada? 5 tundun ngusir ketemu mbak gak ada berurna iku meh ditilih ingin meh mes iya tapi merem-merem api lu kok jurnya kosong yaki ini? Tapi erti yau? Mes subuh ya dan aneh mula jerit beru gak beru ini apa wakil nanya nih napi ya napi ya ini mau kok kibrep kok kamu bedino rene kok ya rai ram kibrep api ya wes ini gak nyardi apa-apa penting witi seger oke mentil kok kono pentil udah ya. Iya. Iya. Gedang. Iya. Iya. Ki suka tembrune. Ndi iku anu iku apa le? Buah tin. Burung tukul. Buah tukul bora. Kasih rame terus ra. Tukul-tukul. Oke, saya bawa loro, Dik. Godong jeruk. Seger. Ki wah neh gedange. Ah, di gini bang. Seng wah naik ya, oke dur. Limo. Kata saya mendel nama saya. Mendel si tak. Ici loro terlalu ber. Ngalah si semua nu ceh nam. Saya tahu bisa ya gedang iki karo gedang ijo mau. Heeh, loro. Iya sok ah. Iki eko urung. Kampung ngene iki dhek ana dhewe aku ora dirumati. Kon ngempek dhek gelem aku. Ya, Pak. Ya. Iki lho Pak, karep dhewe wong nek. Dhewe wong nek iku siji, loro, telu, Pak. Pati nomor 4. Nomor 5. Tengah-tengah ndek. Kagone tembok sih, tembok nomor 1, 2, 3, 4, nomor 5 deh. Ya dak berarti tengah-tengah nanti. Oke, kayak alas. Kayak negene alas roban nih kalau. Tangki harus dimuyah lo. Ini kalau digerobeng api gen ngano? Mbah, nak mana tinggal nih? Gerobeng nih? Anaknya. Anaknya lah wah. Ngapa apa? Petilek gedang, kayak alas roban. Kalau lepas kita tuh apa? Kita tanggam. Kau nama mama. Ciru ah, oke melaku kene kono mam cerak apa? Kau mama mau motor yang ulang sidik kalo. Kita tuh kene telanem. Nah, coba kita tilik ya pak. Nur gedang gak anak gak anak
dadah. Dadah lala. Kilo nganggur, Pak. Omah Holly. Gitu, wah. Pak Di but-but suket. Mampir. Ya gedangnya jeng apa ya, Pak, sing itu? Jenom. Sing kok lek ya. Yo jeruke kak ngono, wis kuning ngono. Iya, tak kok iku sing kuning-kuning lho. Sing kuning dibuk iku wis kena digawe wedang. Iki jeruk wedang iki. Iya, kena digawe wedang. Kuning iku dibuk. Ora bi bosok kok, Pak. Ora. Ketelaten kowe, gak kebosok. Iki wis wayahe. Pino ya, Bune? Wis wayahe mbok iki. Heeh. Wis nggawe wedang. Jiko lae. Ya, jiko wong malah ndara jiko. Sing kuning-kuning iki lho. Kuning. Lha dicek kena ngene. Iya. Iki ae, wes. Nah, iki kuning iki lho. Sing mbok iki lho. Heeh. Iki wedang. Wis apa sa? Jeruk manis iki, Cak. Lha kate sik mah wis mung anu. Kok gede men tau lho. Gede sadah. Heeh. Nah, wis cukul. Biar disirami 30 ember tiba. Maghrib, ape pulang aku. Bumin melok tapi jago ngecas nek ana kok lho. Nek ngene omah. Sukete balapan iki bakale matu ni iki. Iki lho kan batinnya. Ora cukup lan. Sate iki ora apa gitu-gitu. Masuk aja rene kowe. Gedangnya ambruk terangin deh ini. Ini rajin tebok kok besok. Besok enak ya. Ini suka teh biru-biru. Kata saya tebok. Kok ya tebok ya kan birgana. Jagungnya iki lho, iki tiga jirap ngene, nek liwat terus kepiye, nek sakane dhuwur kabeh. Ngabur. Kira-kira lewat. Lewat. Sate gedhe to wong iki ta. Gedang apa? Wis berablu nyana. Lha jeruk e yen meneh ngono kok. Mateng-mateng. Ben mateng-mateng ora ngono, enak kecut to. Mulai bare jeruk manis. Manis apane? Manis wae.
kayak ditipu kayak. Lagi gedang kok ngene. Yo, kok dia enak ditegur. Bensin. Aja sih aja tegur sih. Kayak nak apa nak negur telutah kabeh kok. Gue balam kena telutah kabeh. Kelihatan tenan. Tiresen ya lek. Balapan harus suket deh. Jagungku api tak watun kok. Oh api. Api ya lek. Oh tak watun api. Lagi entuk iki ya re. Ngono tak apa ini ya bersih. Ora kerapetan lek dengan anjurung kok. Iki gedange raja ya jas iki. Mantap tenan nih, gudi-gudi. Siji, loro, telu. Papat. Patang tudun nih, gedang raja nih siji. Sengkene kayoman. Kurang panas, kuru-kuru. Sengkono lemu-lemu. Oh, lemu-lemu api-api. Mantap ya Dang Rojo KTC wis wah kena dimasak durung watunan iki durung watunan dia sudah bersih. Sengker servisan mantap. Asating gue ben ketok irenge. Sono, tatan gede. Ba ben sawah apa ben jalan-jalan. Iki lho masuk. Nek didol nggo kandang sapi. Iki patang kapling lho, Dik. Iki lho masuk, Pak, nggo kandang sapi pas. Ada Holly. Jerone api. Kisah kali saya ketik. Cekak. Betap becak bae kulo ngadir gajian mau aku we.
sungai Jaranan. Jangan mendeng-mendeng. Tuwek wis. Loro telu empat limo ini anak ngontel nih ngontelnya gue bedit mana nih masuk ya. Kulah tilik gedang wis masuk. Urep-urep, jagungnya urep. Suketnya sudah kalau naik. Buat bakdo, anjing-anjing male. Bubut-bubut. Apa jagungnya semene-semene, Pak? Saya kayak aman mati. Heh.
Yo, telane kok wis ngono, pinggir-pinggir iki. Heh, gedang apa Pak kok ketake kok kaya ngono no. Kaya rempet nah gedange. Ora gedang iku lho kaya rempet nah. Mau rasa liwat tak? Lha gejan nem Girdi? Ya? Gejan. Ndi? Di yo yo serti lo ya kok nyecerik nyecerik itu iya terus nyecerik lo kata saya malah bisa ngano baik lo bet aku mateng ah. Bila pak gedang saya tua itu? Jagungnya ngisis wis lumayan dur. Jeruk itu kuning-kuning. Ini gedang itu, Pak. Oh, tuh. Yang kayu mantap mati. Sing kayoman kene udah mati. Kata sih gede. Kok gedangin nih lo. Bumi nongkrong nih kana. Ada yang ngontor. Gajahnya yang cepet udah dukul kata saya papat karena mau biro mau teluk sing kaya mana ki udah mati cek ini lagi jalan yang rep sip
Apik kelengkenge subur. Iki subur bedhoke nganone iki. Apokat. Ngandur gajahan nih. Jagungnya gila mal tangin nih kok ambruk urip nih. Langka pelem Beran. Alamnya subur. Gedhange tiba. Suburan wicu-wicu
bening. Godhonge rentek sik. Bur. Gedang. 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 Oh. Kecehan. Kebona. Terima kasih.